Tepangaken nami kula Cindy Widyasari, absen 9 kelas setunggal welas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu Guru ingkang satuhu luhuring budi, para rawuh para sepuh ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat serta hidayahipun. Satemah kita sedaya taksih diparingi kasarasan. Ing kasempatan menika kula badhe medheraken babagan karestikan. Karestikan ligetu sangat tumrap kula lan panjenengan sedaya. Satemah kita kedah nguri-uri lingkungan niki supados dados pagesangan ingkang ayem lan tentrem. Karestikan lingkungan sekolah saged kita tindakaken kanthi cara buncawarahan utawi nindakake piket kelas kanthi teratur. Kita minangka warga sekolah sareng-sareng nyengkuyung babagan karesikan lingkungan. Karesikan lingkungan tanggung jawab kita sedaya. Ampun ngantos kita lena. Para rawuh ingkang mulya, cekap semanten saking kula, mbok bilih wonten kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten. Saking kula Cindy Widyasari, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.